ayo tubuh cuaning Semarang bareng ati.
manuk saning dosa padha sareka jemedul ing naga grahana ingkang arsa amrasi auto boten enget purwa duksina wonten naga grahana ingkang sora amuk tenagane saha pangamuke kaya sikatan nyamber walang gesit rayune padha sanalika kawula ingkang manggenipun ing mercapada sami pating glirit pating merluk awet saking daya ning pangamuke naga grahana mengkono ngendikane naga grahana jebul ning yandure mercapada awane sis akeh memangsan akeh sapa kewan akeh jalma manungsa manungsa aja kaget iki naga grahana kang bakal gagilan marang ragamu auto pambuking naga grahana kawula sami resah kawula sami pating perlung pating dilerit awit kathah ingkang kecalan dhuwung kathah ingkang kecalan asta kathah ingkang kecalan sirah tulung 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 ana naga ngamuk naga ngamuk naga ngamuk naga ngamuk naga ngamuk naga ngamuk wauto panjerite para kawula padha sanalika kapidanget dening Begawan Kasnama tangga sasmita Begawan Kasnama muningane bilih wonten naga grahana ingkang srama padha sanalika sidang saluku juga mesti sapa tandriya mepeti hawa sanga arsa macak adi lebur sekedhi sigra katrima sedyane gumlawe gunung asta bel metu dahana padha sanalika katamaken ing raganing naga grahana amyur kumyur kumyur punang raga mujud dira tandama jengkelang ing tegal pepanasan ayo cokot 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 amuk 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 ayo gagelek gagelek wong gede dore iki ayo Kapalono lebur sekat ngoreng rekam ayo yen nyoto kowe ampuh naga iki ta